Ayo, kok ngene lho, guys. Ate ngecor lho, yah mene lho, mah jam 12 lho iki. Gak teko-teko. Mogok. Persiapan sebelum ngecor ngene iki lho, guys. Tapi tak promosikan ya, langsung wong sedok. Oh. Cek gak purik tukange. Tingkatkan. Mas. Iki jatah Bos, arep apa? Kowe persiapan sedulur ngecor ngene iki, guys. Biasane nek gak disiapi ngene iki tukange lho ngamuk. Dikon ngelus yo gak gelem. Ini langsung padam tuh. Turung et. Gung iki. Bos jangkrik. Jangkrik, Bos. Bos. Wong ini gudang rene pora wi iki lho. Iki lho arep apa? Wan, iki lho wan. Wan, iki lho. Rene. Bos. Bos. Lo. Kayak wong ning gudang. Kayak bature ngeramas ya ning gudang ae jenis. Nah ya. Nah iya. Nah kuli iki mano tukang. Bature ngeramas iki lho ge tak. Ben ora lah ngene iki nek sing obah. Temone anjing kok. Kumon bing aku. Apa anjing kowe iki ne? Nyaul. Bener ya? Ya. Bayangno lho core urung teko, guys. Bayangno lho. Kolom-kolom karoan. Sampai ngenteni cor teko, guys. Ngeramesi. Ya apa wis tengah hari gurung teko ngene. Teko kate isu gak yes meh mari iki meng wong penak ngecore nggone. Gak ngusung ember karek ngeler. Iya toh, gak nyumbang nyambung. Endi to? Iki nek posisine ngecor ki yes paling penak dhewe. Aku nak lali dikira itu.